Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtighai mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah, waqdi hawaijana wastajib dungaana ya Allah. Ahwasul khusus limu alif hadzal kitab nafa'anallahu bihi wa bingulumihi fitaraini amin ya rabbal alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala innama ya'tikum bihillahu insya'a wa ma antum bimu'jizin wala yanfa'ukum nushiya in aradtu an ansahalakum in kanallahu yuridu ayyughwiyakum huwa rabbukum wa ilaihi turja'un. Telu papat dirungokke telu papat. Kowe kena nggo badan. Kala ngendika sapa Nabi Nuh, ae tegese Nuhu Nabi Nuh. Gandeng kaume nantang njaluk kon ngudukke siksa. Nabi Nuh terus ngendika, innama ya'ti angin pestine bakal tumeka kum ing sira kabeh bihi kelawan siksa sapa Allahu Gusti Allah. Innama ya'ti angin pestine bakal nekakake kum ing sira kabeh bihi kelawan siksa sapa Allahu Gusti Allah. Ae tegese innal itsyana sak temene utawi katekanan bil ngazabi kelawan siksa allazi tastajiluna kang padha murih cepet sapa sira kabeh hu ing siksa iku amrun perkara kharijun kang metu ngandairatil qawiyi saking ubengan utawa underane kekuatan albasariyati kang bangsa kamanungsan. Ning wa innama yaf'alu angin pestine bakal gawe hu ing siksa sapa Allahu Ta'ala Gusti Allah Ta'ala. Insa'a yen to ngersakake sapa Gusti Allah.
Wa ma antum lan ora ana utawi sira kabeh ora ana iku bimukjizina kelawan wong kang padha apes-apes. Ae tegese bimaningina kelawan wong sing padha isa nyegah minal ngazabi saking siksa. Sorae bil harabi kelawan mlayu au bil mudafaati mudafaah utawa mudafiah utawa kelawan nolak kama kaya barang tadfanguna kang padha nolak sapa sira kabeh ni ing ingsun fil kalami ing dalem omongan. Nabi Nuh ling ngendika terus ngeten niku. Kowe do nantang-nantang do njaluk supaya Gusti Allah nekake siksa. Pikir sithik nek omong iki dipikir sithik. Kok le nantang-nantange jajal nek nyata kowe iki nyata-nyata nabi Gusti Allah kon ngudukke siksa. Rasah tanggung-tanggung saiki sisan. Ya entenono wae Gusti Allah bakal ngudukke siksa. Udu aku, nek aku ki rak mung sekedar menungso biasa sing diutus dadi nabi. Ning Gusti Allah mesti bakal ngudukke siksa. Kaya sing mbok jaluk kuwi. Karena memang sing mbok jaluk wujude siksa, malah kepara njaluk age-age siksa diturunke. Kuwi iki perkara sing metu saka underane kamanungsan. Artine memang dudu urusane menungsa, dudu kekuatane menungsa, dudu ketentuane menungsa kok ya. Menungsa ora ndek kekuatan, menungsa ora duwe pilihan, menungsa ora duwe ketentuan. Kuwi dudu kekuatan basariah. Ning ngerti ya. Gandeng kita niku tetep ming kawula sing dicipta karo Allah. Ya nek kowe njaluk ngono enteni wae Allah sing bakal nguduhke. Cetha Allah sing bakal gawe. Innama yafnguluhullah. Innama yafngaluhumullah. Kok nek wis Allah menghendaki wah wis ora kaya-kaya. Di saat wong lagi sibuk mbut gawe, di saat wong lagi sibuk turu, di saat wong lagi sibuk grenang-greneng, di saat wong lagi sibuk ngrasani, ora nyono ngerti-ngerti ming regudug kok nggih. Gek nalika siksa kuwi mudhun lan kedaden, satu pun orang ora ana sing iso nyegah. Ora ana sing iso nyegah. Ambok misalkan nganggo mlayu, wah siksa iki nek medhun mlayu wae kae, ndilalae mlayu wae bali mlebu je kok pinter. Mah ming bingung sih kok mlayu wae. Mlayu ngulon jebul banyune saka kulon. Lah ya methuke banyu lah kok. Kayak kamangka banyune iki gedhe banget kae. Karo nguncalke tugelan glugu. Ya banyune iki karo nguncalke tugelan glugu terus ngenengke ndase. Ayo ambyar kok ya. Ya padake mlayu. Jajal mlayu wis. Mlayu metu mah lawange minep e. Dongkek-ongkek ra iso kae. Mah lawange mbipet kae wong obah temboke ndesuk to.
Dadi dinguake wangel gek endi lalae blandar petil saka dhuwure. Ganti ora ndas. Lah kok mlayu. Utawa bil mudafa'ah arep nolak pokoke iki ora mlayu ning nolak. Sedakep. Sedakep karo sila. Dadi kaya ampuh kae, wangun kae sedakep karo sila apa si tangane disembahke kae nggo nolak siksa le muni. Ayo malah kesuntaan lahar panas. Leleh wutuh ra ana baneke malah enak. Kaya ngono ditolak. Ayo kenengan lahar panas wesi wae leleh ilangi apa meneh ming wong. Saking panase lahare kae. Omah sing neng kono ana slupe ana ringe wesine wae 10, wesine wae 12. Entek resik kok. Sak omahe sak wesine iki entek. Ketabrak lahar panas sing panase 1200 derajat. Ya leleh kok ya leleh resik kae rata. Wiwe omah sing slop karo ringe wesune gedhe-gedhe leleh apa meneh wong iki keslamet udut we mlempuh. Gek panase mawa udut ki pira? Ora ngantek 100 derajat mlempuh kok. Wis keslamet udut mlempuh, lambene saya mlempuh-mlempuh kae lambene. Wong le misuh-misuh ra mandeg. Nek Allah ngedukke siksa sapa sing iso nolak? Mlayu ya ora slamet, ditolak ya ora iso. Ha nek omonganku Nabi Nuh ngendika nek omonganku memang kowe do ngemohi, kowe do nolak. Iso karang ming nolak omongan kok ya. Ha nek siksane Allah entenono kok ora sinau karo sing wis-wis. Sing wis kedaden niku lho. Main-main udukke ngono ya wis ora bangga tenan. Entenono nek main-main. Kadang siksa iki ora kudu langsung sak brolan sak rombongan ora siji mbaka siji. Sing do nyelilit. Kei siksa jedit wis. Ora krasa Gusti Allah kita serba ampuh Gusti Allah itu serba segalanya njak sing duwe sing gawe sing duwe sing lakokke sing dalangi sing segalanya. Kita iki sapa kadang kala ya sok kemendel kaya nek kita niku sok kemendel. Dadi wong urip ki ngati-ati tenan dadi wong urip itu. Terutama sing mare ngundang bendune Allah. Nek sing dosa sing jedule saka nafsu ngenten kuwi Gusti Allah ki meksa isih nyerantekno, meksa isih nunggu. Ning nek sing marai medhun ning donya karena saking mangkele. Gusti Allah saking mangkele. Salah sijine kaya dosane iblis. Wujude sombong kumalungkung. Ora ketara malah nek iki dosa iki ora ketara kaya kuwi iki. Karo dosa sing jedule nafsu luwih nyolok mata sing jedule saka nafsu. Sombong kumalungkung iki jan wangun kae sih. Gaya. Aku ora poso kok ya urip. Omong ngono kuwi lah piye lah nek glidhe kok. Gek kamangka iki ya ditunggu wong akeh. Hasile leh ku glidhe iki ya ditunggu wong akeh dadi aku ora poso.
Nek karo kowe ora iso kaya aku ngene iki lho. Gaya iki kok sak jebretan ya lumayan sih kena nggo adum-adum kiwa tengen. Gaya kae sen sak jebretan iki mbok jebret ki apa ora ngerti aku. Sak jebretan ya kena nggo adum-adum. Lumayan dene iki wis ana celeret-celeret. Sak jebretan iki wis ana celeret-celeret 12 yuta. Wah. Ya nek kowe ora iso ngene iki kok ya. Wis pokoke kowe iki meneng, aku poso ora poso urusanku. Sesuk-esuk nang nggonku. Wah, gaya. Sesuk nang nggonku. Jatahmu 250. Nggayi kan nek omongi wah wis tobat angger musuh ngono. Ora ketara, alus nek omong kaya nyenengke ning tetep ana mangrasake kalimat-kalimat iki wis ana nilai kumalungkunge. Ana makna sombonge. Lah ya ora ketara to le muni sak jebretan 12 juta kena nggo adum-adum. Ning ya iki aku kepeksa ora poso. Ayo padha to poso ning ra ngedumi. Ya aku ora poso ning ngedumi. Iki 12 juta iki ora tak ngengeh, pokoke iso tak dumke kabeh. Aku kok ngono kuwi ra tak butuh. Gaya kan. Wah, lah wis. Wis. Pokoke nek omong dhuwur-dhuwur kae wis ngono kuwi, ora ketara, ora ketok elek. Ning Allah mangkele pol. Karena duwe watak kaya iblis kok ya gaya. Seolah-olah ki Allah ra ana kok ya ning kono kuwi iki. Lah sing iso nulungi ngono ki sapa? Nek iso ngono ki ra ya nek ra Gusti Allah ora ta kok le gayi. Sing wedok ya gaya terusan. Ya biasa to wong, apa meneh wong wedok. Wong wedok iki sugih tithike wis wah kemayune ra ilang-ilang. Oh, entek sugih tithike kemayune ra ilang-ilang. Ngaji ngene iki wis mongko melu ralik, lha muni ngono kuwi. Lah nek endi lah rak iki nak mung kurang 10 dina to ning sekolah. Walah. Sekolah. Le omong ngono kuwi gaya kene ning sekolah. Ngono bar iki terus ke omongan. Ora nding nek kaya kowe iki biasane ning mancasan kok ora ngece meneh to kuwi. Wah lah wong sombong ki ra ketara ning nyebahi sih. Nyebahi tenan. Kuwi marai ngundang bendu kaya ngono kuwi. Jan marai ngundang bendune Allah kuwi ning donya. Ora usah ngenteni ning akhirat ngono kuwi mudhun tenan. Ning nek iki ya ora ana sing do watak-watak ngono ki ra ana nek iki kok ya. Nek iki wonge lembah manah handap pasar kabeh. Nek iki wongane ya iki do nyenengke lah pokoke. Kowe delok wajahe kowe ketok le pucet-pucet kan do lembah manah. Wong arep bodho ya jan rung di apa-apa. Mula lembah mana? Sing mburi kae mana sing kandha sengit tak ora bodho iki lho muni ngono kuwi. Cetha sengite. Ngremuke manahen. Iki nek jenengan pengen ngerti termasuk siksa ndarasan dadak ngenteni engko ning akhirat ning donya medhune wong sing sombong. Wong sing cetil. Nek ra sombong wong sing cetil-cetil ngaten niku biasane siksane mudhun ning alam donya biasane.
karo sing cetha durhaka ning wong tuwa barang ngeten niku. Ngati-ati kok ya ora ketara sing ngerti ya ming dheke karena kaya-kaya iki wujude internal, kaya-kaya iki wujude jero. Ora ana wong ngerti. Mencetha wong tuwa ora nyambut gawe, duwe dhuwit titik rong titik disinggahke iki malah dicolong. Wah, lah iki sing gek anak apa to iki? Mbuh ana apa ora? Aku ora omong sing ngaji iki kok. Nek do ngaku ya syukur. Nanti titik rong titik iki dicolong. Wah, sekarang yo ngerti le singgah ya awore. Ngapal kok nggih. Salahke sor gombal neng lemari kae iki jikuk. Ben si bapak ra ngerti. Nek bapak wis sok ora nyimpen, simbok sing sok nyimpen. Yo kadang mbokne meneng wae. Bahkan sok opyak ning jenengan iso ngekeki alasan lah ra ngerti kok yo kok takon aku. Pisan anakmu rame ngaku. Iki mulai mengarahkan tuduhan saka omongan iki alibine wis arep dituduhke nang gone wong liya. Nang gone anak liya. Ping pindhone dasare lawangmu iki ra tau tok kancing, sapa ngerti ana wong mlebu. Anak aku ora ngerti padahal sing jikuk dheke. Ya selamat. Artine aman ora kekoyak tuduhan. Ning sanepane simbah mbiyen kuwi iki ora istilahnya ora meleset. Wong oleh wong nemu iki bakal kelangan. Wong kelangan iki bakal nemu. Lah sing dimaksud oleh apa nemu niku oleh nemu kanthi laku sing ora bener. Mula kenengan hukum bakal kelangan. Kenengan hukum bakal kelangan. Karena le oleh lakune ora bener. Nek le oleh lakune bener ya ora bakal kelangan to ya wong laku bener kok kelangan. Jadi logika wis masuk akal nek lakune oleh iki seminggu bededengan gek pasang pondasi. Akhirnya setu sore oleh, ayo ora kelangan wong kuwi hasil keringet e. Ning ya nek go mulih kelangan, Ding. Kelangan ditodong wong omah. Gek sing wedok ya halus kae. Pinter tenan sing wedok iki. Setu sore sing lanang mulih kae terus sing wedok iki omong, "Kalau anakmu sedina ora metu ning jero kamar terus lho." Oh kene yo kaget lho, lah ngopo? Ketoke badan rung tukoke klambi kono terna kono. Sing wedok li omong yo ming alus ngene kono terna kono wong aku arep gawe bukan. Nah, sing lanang langsung tenguk lemes kae kok yo. Alah terkeneng nek kira-kira ora rame ngono ya ning mancasan apa ning anu kono kuwi ngarep gapensi kuwi rak rame to kono kuwi. Apa kulon gapensi apa ngarep gapensi sik lor dalan kuwi wis mosok ora ngerti Bantul kowe iki lho. Aku tak gawe anu tak gawekne bukan, kok nek jenengan kondur mung karek buka. Halus kok ya. Halus ning nggawa wisa kuwi iki. Wong wedok pinter tenan nek omong. Wong kae iki ketesuk ora gelem metu tenan mesakake. Engko ndak ngedrop. Padahal mlebu ki rong suwe kuwi. Enggak ya iso gawe-gawe le muni ketesuk ra metu. Kaya bapakne trenyuh langsung
didodok kae. Nak yo nang Bantul tak golekke apa sing tak senengi. Oh bengok kadin jero. Tenane, Pak. Jale mlebu rong suwe kok rampung. Akeh barang. Wangune ra elok-elok. Mbokne kuwi dalan keladine. Wes biang keladine mbokne pinter tenan nek kon ngomong. Neng pawon karo goreng bakwan nyekiki ya. Ben ngerti le mune. Padahal wis disetel. Nek tuku engko ora usah larang-larang. Wong urip ki ngono kuwi kok ya nek asline. Mula asli ngibadahi ya ngono kuwi asli ngibadahi. Malahan lho ketoke sayah, ketoke kaya piye ngono malah dadi ngibadah. Kula ora seneng nek ana wong ngomong wong ya kleru tenan. Aku nek kon poso ora kuat. Tetep ra poso aku nek kon poso ora kuat. Wong aku iki salat wae ora kok. Ngomong iki. Aku nek kon poso ora kuat tenan aku. Wong aku iki salat wae ora kok. Ini rak sing penting aku iki karo tangga teparo apik ngono kuwi sih. Wah, oke sing ngono kuwi oke. Wong iki saurunge ngaji wae ya omong ngono ya. Saurunge ngaji ya omong ngono kuwi. Lah kok terus milih ngibadah kok milih. Lemune aku nek kon poso jan ra kuat tenan aku. Wong salat wae urung. Sing penting karo tangga teparo apik. Lah kok milih ngapiki tangga ki sing ngakon sapa? Kowe jajal, iki ki ora kon milih. Ning kon nglakoni kok ya. Apa wae wong urip niku ora mung sak wujud kuwi ngibadah ki ora mung sekedar ngapiki tangga. Sing kira-kira dadi lahan-lahan ngibadahmu kuwi iki do kon ngalap ora kon milih. Terus milih le gurih. Nek iki wis iki ora rapopo ngono. Gandeng wis ngapiki tangga, ra salat, ra poso, ra apa-apa ngono apa piye karepe iki? Iki gek pemikiran apa? Kok terus milih, Allah ngekeki awak, Allah ngekeki sehat, Allah ngekeki rezeki, Allah ngekeki wektu. Wektune wis 24 jam. Upamane milih salat tok ya turah wektu. Wong salat ki upamane dibunderke ngelimang menit ngono ya ming 20 menit. Nek ngelimang menit, kamoko subuh ki ngaruh tengah menit. Subuh ya ming ngaruh tengah menit. Rukuk sujute cenanangan kok arep ngopo. Bantere ra ilok-ilok. Apa meneh tar wae kae jan ra cetha tenan. Dolin amin. Dadi lagune makmume ya padha. Setel ya. Tak setel. Ora cetha. Ning ya wis ben. Iki nek 5 menit 20 menit. Ha terus sing 23 jam punjul 35 argo apa? Terus milih ayo nek wani turu. Nek wong liya ora melu ngrasake. Turu nek wani wis. Maksude entekno wektune tok nggo turu. Turah 23 jam punjul 35 menit iki engko ki di luar salat kowe isih polah, kowe isih obah ngono kae. Isih polah isih obah. Makane kabeh kon ngalap. Dadi ngibadah niku mlaku terus sesuai karo kahanane.
Nang kono masing-masing wis ana panduan. Wis ana panduan. Wis turu iki wis turu. Krungu azan subuh wis langsung digugah kon ngibadah salat subuh. Salat subuh 5 menit. Mulih saka masjid tek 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 ora kanyono-nyono petuk tangga. Petuk tangga mbuh ingkul kae kok ketok arep ngising nang kalen kae ketok. Ingkul kae. Petuk jajal. Ini refleks secara otomatis ngibadah meneh. Minimal aruh-aruh. Nah dulu kalian, wah, wes ngibadah, wes ngibadah. Tekan ngomah langsung ketemu lahan ngibadah wujude wong omah. Kamu kok esuk-esuk sing omah ki asah-asah karo dibanting-banting. Wong omah kuwi le asah-asah karo dibanting-banting kae gluthak ra karo-karuan. Dilirik wajah yo japrut japlem wae. Nah iki ngibadah meneh. Nek wong sing nganggo ilmu iki ngibadah meneh. Ngibadahe weh iki wong omah mesti ora dadi atine iki. Wong omah mesti susah. Kamangka panduane saka Kanjeng Nabi termasuk ngibadah sing paling disenengi Allah kuwi nek gawe seneng wong susah. Lah mula iki ketara susah tak dadekne ngibadahku, tak dadekne ganjaranku. Langsung ngomong karo wong omah. Nek arep tuku nggo badan, langsung ngomong ngono kuwi kok. Kae galo neng sak kathok ireng kae jukuken. Wis ngono kuwi neng sak kathok ireng kae jukuken. Wong iki aku prei lembut gawe arep turu dadi engko rasah nggugah. Nek arep blonjo kono neng sak kathok ireng kae jukuken tok entekne ya oleh wong kuwi jatahmu. Ayo krungu ngono kuwi langsung kok ya makces ngono. Watine mesti makces. Lha isa-isa terus cepet banget kok ya. Selak arep ngungak kuwi je. Nah. Plendus 200. Sulet kerek kathoke. Ora lah iki gawe seneng kok ya ternyata dungak jikuk kabeh kok rada ngedibel kok. Ya jebul sak yuta 150. Sing lanang klerune omong kok ya mau ki sing 150 arep dipisah nggo ngengeh mah urung kober dipisah. Urung kober dipisah bacut omong. Wah wis turu nglegeser kae mbasan ngarepe bedhug tangi iki. Waduh. 150 mesti katut. Watake buta ijo lho. Sartak tembung wirang aku kok ya. Wis ora bakal kuwi. Wis meneng wae ra takon. Jebul sing wedok wis mulih ngarepe bedhuke iki wis mulih. Wis layah-layah ning ngarep TV ae wangun kae. Kene njajal ruruan. Wis blanja apa, Bu? Wis ket mang.
Katutan 150 ora. Lho kok katutan piye lah kuwi iki kudu jatahmu ya. Ha wis entek ra omong. Ya wis. Wis bar kuwi turu meneh wis ra iso jenggelek. Ning tenangno ketoke ngono kuwi mbuh ikhlas ra ikhlas tetep ngibadah. Tenangno niku tetep bagian saka ngibadah. Dadi celengan akhirat. Nggawe seneng sing wedok ya wis diganjar, lek nggawe seneng duit sing dienggo niku ya wis nekake ganjaran. Buar kuwi terus jam 2 ketebang ngungak sawah. Ngibadah meneh. Wong pancen ngibadah iku ora kon milih kok, kon nglakoni napa sing jenengan adepi. Dadi engko werna-werna ora kudu nyekel tesbih tok. Ora kudu nyekel tesbih tok lho wong sawahe garing tandurane arep mati dicekelke tesbih. Ngibadahe ngono kuwi iki lep kok ya. Ora dong. Tandurane do arep mati sawahe garing ngubungke tesbih. Malah le nembung manja ya Allah mbok sawah kula manglepi. Lha kok akon Allah. Lha kok malah akon Gusti Allah iki lah kewanen jenengan iki. Ora ya dilepi dhewe kok. Ora dong iki kleru le nembung. Wah tenan nek jenengan paham ngibadah iki seperti itu ora milih sing penting aku apik karo tangga walaupun ora salat ora poso kuwi milih ketemu azan ya salat ketemu Ramadan ya poso ketemu tangga ya mulyake tangga ketemu keluarga ya mulyake keluarga wis engko ombong kok ngono kuwi ora usah milih-milih kuwi insyaallah wis jos kuwi ngaten niku dong tok wis iki wis terus besok suwe-suwe kok jengkelke. Engko mulai pokoke angger kathok ireng digogohi. Ora ana apa-apane. Muga-muga do diberkahi Allah, do dirahmati Allah, do paringi pitulungan sehat waras, iso istiqomah ling ngaji ling ibadah. Hasil kasembatan hajat napa dene pandonga lan panyuwunanipun. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.